lagu mawon. Malah dijak Solopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus. Agem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya. Lang apa tuh? Langgam angenteni ae. Langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madhepne kaya janji matane sasane bercerane kalbu semua papusanku tak jaluk citra janji dani mas sirakan Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo kapuri Solopel nggih. Nggih. Nggih, kapuri Solopel nggih. Oh, ya. Oke, nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampai ke sana, Cok. Ya. Solopel aja.